Semaen crita pengalaman iki kanthi patitis. Muspra. Crita iki tak wiwiti nalika aku nembe sepisanan ngambah kutha Semarang. Aku lan kancaku tunggal SMA nembe wae lulus. Banjur duwe ancas ameh nerusake ngangsu kawruh ing salah siji pawiyatan luhur negeri kang ana ing kutha Semarang. Jalaran ngrumangsani durung tau ngambah kutha kuwi sadurunge, aku sakloron budal mruput melu bis ekonomi karben ngirit bea. Kang dimengerteni mung mengko yen wis tekan kutha Ungaran banjur mudhun ing terminal pojok. Bareng wis tekan ing papan kuwi, aku sakloron nuli nerusake numpak angkot kang tumuju UNES. Sakwise njujuk UNES, jebule mblaik tenan. Neng apa? Pranyata kang buka pendaftaran mahasiswa anyar ing kutha Semarang anane mung ing Undip. Aku lan kancaku banjur dituduhi dening salah siji pegawai UNES kepiye carane amrih bisa tekan Undip nganggo kendaraan umum. Jalaran diniati kepengin golek sekolah kang murah, wusanane aku sakloron keronto-ronto nganti tekan Undip Tembalang. Bareng wis tekan kono, jan yo sontoloyo tenan. Jebule pendaftarane wis tutup. Jalaran aku sakloron tekan papan kuwi wis kawanen. Mumet tenan rasane. Kamangka aku sakloron mung gawa sangu ngepas. Sanak kadang ya ora ana kang ana ing cedhak kono. Pungkasaning crita, aku sakloron banjur mulih kanthi nggawa ati kang gondhok. Bebasan njujuk kutha Semarang mung nganggo nunut nguyuh. Cutel.